Menika sedaya panyuwunan bilih saged dipun pinanggani ingkang dereng saged nyuwun pangapunten gedhengipun utawi dipun gantos panyuwunan. Amargi penyanyi oke, pengrawit dereng oke. Nggih. Joko Melarat ora daftar apa wis mulai ngoten ya. Yo, Joko Melarat saged kampiyan wonten wirsa panjenengan saru. Semoga ibu-ibu saged joget sesarengan kaliyan Pak Guru Bathara Tresno Budaya. Joko Melarat sesarengan kaliyan gatosan panjenengan ngastor kok. Masukkan masuk ya, ayo.
Suki